lima sepisan moto syahadat tauhid dan syahadat rasul kaping pitu lakoni salat lima waktu sajaroten dadi salat kaping kaping telu awedan marang kapiri lan masjid kaping papat lakoni puasa bulan Ramadan kaping lima bungan marang bayatullah lamun puasa kanggo samu dene satu marang adalah kodhi kodhi lima sepisan mono syahadat tauhid dan syahadat rasul kaping pitu lakoni salat lima waktu sajaroten dadi salat kaping telu awedan marang fakiri lan miskin kaping papat lakoni puasa bulan Ramadan kaping lima bungan marang bayatullah lamun puasa kanggo samu dene satu marang anak kodhi desa lima sepisan mono syahadat tauhid lan syahadat rasul kaping pitu lakoni salat lima waktu sajaroten dadi salat kaping telu awedan marang fakiri lan miskin kaping papat lakoni puasa bulan Ramadan kaping lima bungan marang bayatullah lamun puasa kanggo samu dene satu marang anak kodhi desa lima sepisan mono syahadat tauhid lan syahadat rasul kaping pitu lakoni salat lima waktu sajaroten dadi salat kaping telu awedan marang fakiri lan miskin kaping bulan Ramadan kaping lima bungan marang bayatullah lamun puasa kaping samu dene satu marang anak kodhi lima sepisan mono syahadat tauhid lan syahadat rasul kaping pitu lakoni salat lima waktu sajaroten yo awedan marang fakiri lan miskin kaping papat lakoni puasa bulan Ramadan Sik kok senjatane beda siji to. Yo, barisane dirapikke, ayo. Sing tengah ki rada ngalor, ayo. Yo. Wis siap? Yo, lagune apa? Pemuda Begula. Siap? Kurang kopi ini apa pripun, Mbak? Pemuda Begula niki ngoten.
Teng Patran ding. Pemuda Patran mriki. Ngoten nggih. Nggih. Yo, pulangi. Masyarakat Tanjung Anom mriki ora siwa-siwa aja gawe ala aja ngali ngono uripe bangsa dela bekulon iki masyarakat niki monggo dibesani masyarakat Tanjung Anom iki corona ganggagan ayo sembahyang ojo ngelingono bumi pemuda bekulon iki masyarakat niki monggo dibesani masyarakat Tanjung Anom niki corona baba monggo bersabda monggo ambil sade yang putus abad-abada pemuda bekulon iki pajak kados niki sebab didhawuhi masyarakat Patran mriki ora sibu-sibu monggo sami madu pangkin dipun sambung bekulon iki baca kados niki sebab didhawuhi masyarakat Patran mriki ora dulur ampun kasih mundur kami ngados akan sugeng bekulon iki baca kados niki sebab didhawuhi masyarakat Tanjung Anom mriki bekulon iki baca kados niki sebab didhawuhi masyarakat Tanjung Anom mriki Ojo gawe ala ojo ngali
Cek barisane kok malih. Ah, rada maju. Masalahnya nek gigal kuwi sing mburi abot. Yo. Wis. Lagune Busibu. Oh, sanes. Lagune ganti. Matur sugeng. Pripun? Matur sugeng. Yo balik sentok kabeh yo. Yo bareng baleni. Lah. Yo ngarep ngalor sik, ngarep ngalor. Yo tak siapke. Yo ngarep ngalor sik. Ayo. Siap. Siap gerak. Balik kanan kiri. Gerak. Nah. Yo. Matur sugeng. Matur sugeng dumateng Kang Samya Mira Amresani tiyang temeng beleng-beleng sampun ngantos samya gendeng senajan ireng akeh wong seneng. Matur sugeng dumateng Kang Samya Mireng Amresani tiyang temeng beleng-beleng sampun ngantos samya gendeng senajan ireng akeh wong seneng. Najan Allah isih asale manusa nanging ngertos kale agama para mungsu sampun ngantos samya kandha senajan Allah ngertos agama. Matur sugeng dumateng Kang Samya Mireng Amresani tiyang temeng beleng-beleng sampun ngantos samya gendeng senajan ireng akeh sing seneng. Para simbah dawuhi karo kampaya sampun naos kana ibadah. Para simbah kendeng kangge sambu bacaan putu sampun ngantos kampaya. Matur sugeng dumateng Kang Samya Mireng Amresani tiyang temeng beleng-beleng sampun ngantos samya gendeng senajan ireng akeh sing seneng. Para siwa dumateng Kang Samya Mireng Amresani tiyang temeng beleng-beleng sampun ngantos samya gendeng senajan ireng akeh sing seneng. para bapak dalu-dalu kersa dinda kang putra saweg mata. Para bapak yo gulune surah-surah monggo preksani kang putra saweg mata. matur sugeng dumateng Kang Samya Mireng Amresani tiyang temeng beleng-beleng sampun ngantos samya gendeng senajan ireng akeh sing seneng. Atur suka dumateng para pramiksa Amresani persatuan kita. Para mungsu ampun ngantos samya kandha persatuan kita boten badhe dikira. Matur sugeng dumateng Kang Samya Mireng Amresani tiyang temeng beleng-beleng sampun ngantos samya gendeng senajan ireng akeh wong seneng. Najan Allah isih asale manusa nanging ngertos kale agama. Para mungsu sampun ngantos samya kandha senajan Allah. Yo terakhir yo.
mbak dawuhe karo Kang Bayar. Yo terakhir ini terakhir. Nang ibadah ora timbang kanjeng kang disanggo baca anapun ampun ngantos susah payah. Tatur sugeng mateng kang samyo mireng amrin sakiti yang cemen meleng-meleng sampun ngantos samyo gendeng senajan ireng akeh sing seneng. Para sewa dawuhe karo Kang wis saya. Yo, balik setong gerak. Si Jura bareng iki terlatih baleni. Adep-adepan sik baleni ayo. Ora yo wis. Lagune apa? Oh, para sedulur. Oh, para sedulur. Yo. Zaman wis makmur, monggo kita samiyo syukur, kadang pangeran zaman wis makmur, monggo kita samiyo syukur, kadang pangeran kang zaman wis makmur, monggo kita samiyo syukur, kadang pangeran zaman wis makmur, monggo kita samiyo syukur, kadang pangeran kang
manis kamu monggo kita sami tunggu terbang Surabaya kita ambil sholat dan azan aku nirep ke kabeh dosa bobo deru alun terakhir. Wah, lumayan, Masya Allah. Pasukan Jogetis masih semangat ini? Oke, tak kasih 2 lagu lagi, nanti muter setelah 2 lagu. Yo, Mincu. Kabar Mincu yuk muter ya. Bali. Oh saya dereng. Dereng, wah. Ya barisannya bener ke sih, yo. Yo terakhir ini muter yo.
Mohon maaf sekali ini waktunya tidak cukup ya. Mungkin di lain waktu ya. Ini terakhir, muter pulang. Oh, gantian soalnya. Yo. Lagunya nama Pak Sudir? Oh, ayo para umat Islam.
kasih.